Pak Jai masalah sing pengertian jamaah menggawe makrifat ilmu niku menggawe hakikat niku tasik dereng rampung terus Pak Jai terus Pak Jai ini nyuwun dipun apa wedar malih ngoten kaya kalimat hakikat kalimat marifat iki didelesi ae anu menggawe pun medaran menggawe roh ngapunten kathah letek anu letek menyudut-nyudut itulah kabeh. Lah krana kan mengke pun mboten wonten hakikat mboten wonten marifat mboten wonten. Supaya dimang gak terperangkap ning kalimat malih. Apa yang ini lho hakikate, apa yang ini marifate. Nek disebut napa rohani ngoten mboten napa nggih. Nah, kan niku agak melandai. Oh. Ngawut nggih. Ngapunten kathah niki memang ya rasane kula matur kan rada gaduh lucu nek tidak bisa menempatkan di suatu tempat yang tepat. Ngapunten kathah. Monggo dipun lajengaken. Lah tem niku wae kan kados kula jenengan ajane ten kitab nggih pun diterangni. Nek salah napa nggih. Napa ten supaya kula. Nek awet iki mangenalikane salat, hadirno atimu. Nek wis hadir jangan salat. Nah, carane ada iki mengejak salat kabeh mang piye? Rungokne ucapane lesane wae. Kaya akal yo iki mang iso ngrungokne, ati iki mang iso ngrungokne. Ucapane opo ae? Kuping ngrungokne. Insyaallah ta mriku wau boten ngluyur neh pikirane. Lha iki mang sedayane ngemati ning kalimah per kalimah ini wae. Engko pikirane wis gak metu meneh. Sing kono kon dia hadirne sakabehane angen-angene sing ning Pare nek kono sing ning Jakarta hadir ning kene. Angen-angen sing ning Kayangan hadir ning kene. Angen-angen sing ning Cikerjo hadir ning kene. Jak jamaah. Yang kono iki mang kabeh jamaah ning awake dhewe. Jadi gak sakarepe dhewe-dhewe. Yang kadang-kadang kan sakarepe dhewe-dhewe. Akal iki ngluyur, ning kene yo ngluyur, lesar iki mang komat kamit, ngantek kuping gak krungu. Ngantek kuping gak krungu, sing jero ngluyur. Ngantek lali iki mang kalimate iki apa teko ndi? Ngantek lali rekaate wis ping pira. Cepet. Nah, itu niku. Sing traweh omah kene. Berarti cara dioleh-olehi bahasa kitab ini terus lasolata ila fi huduri qalbi terus. Nggih. Jadi kudu hadir kabeh. Lah iku kan ora cuma ge salat tok. Dadi saben dina hadirne kabeh atine iki. Wis ati nglakoni apa hadir nih.
aja Pak Silat tok iki mang dikandirne. Bar salat ngluyur maneh. Ya Pak Jae ngluyure tanggane ae. Sing jero iki. Wah, iki. Sing cantik. Nah, Tanggane delok. yang iwak teh. Ula bah kayu. Oh, nangak. Lah justru sampe kan kelemahan. Lemah. Meskipun ada iki mang Raga Sukma kan, iki lemah Mas ya. Karena satu, Sukmane tok sing metu. Yang foto ning awak iki mang kuat karena di sini banyak. Pungguh tarung ning jero iki mang kuat, tapi nek Sukmane tok kalah. Karena enggak ada kekuatan. Nah ini kok sing apa jenenge sing belum diketahui kalau sing ahli Raga Sukma. Kalau kan nanti tang kali Kacang Prabu jenengan nek sering Raga Sukma gak tau dicekel wong. Nggih tahu. Aku tahu dikerangkeng. Lho. Lah kekuatan jenengan pundi? Lah iku. Kok gak iso apa-apa. Lah kelemahane iki. Sehingga ade yo kudu ngati-ngati banget nalikane ade ki mang nglakoni Raga Sukma sing ngoten niku hati-hati banget. Nah apa maneh nah ade ki mang sebagai petarung. Petarung ki nyuwun sewu kan nambani wong iki tarung. Ya kan. Ngresiki gon-gon iki tarung. Nah iki mang sering ning Raga Sukma sing kaya ngono. Nah iki mang leno. Iki mang dicegati ambek gaib senipun. Lah bahayane ngono. Sehingga kenapa kok nyuwun sewu kan dukun-dukun muda ini kenapa kok meninggal? Karena dia itu sering Raga Sukma, sukmanya ini nggak bisa kembali. Kenapa nggak bisa kembali? Balik maneh oke musuh ning alami. Lenone kan iki metu cekel. Rasa balik ya. Wah cekel dikewon ning alas iki. Lah bahayane ta mriku bahayane. Tapi memang nek pun mlebet mriki wau nyawiji ning kene, power iki mang ngalang-alangi. Karena nek mang ada kekuatan saliyane Sukma, ada kekuatan lagi. Kekuatan lagi. Jadi bahaya. Nah aku cuma gak ngelarang jenengan mboten Ngongkon gitu. ngongkon nggih mboten. Tapi sing hati-hati. Kula mboten nate taruh. Kula mboten nate taruh. Dibeli Pak. Dibeli jenengan. Ya karena kan hal seperti itu kan ya kula kan sering mengkaji kenapa kok orang ini meninggal ya padahal masih muda. Kronologi bagaimana? Dia itu setelah nolong orang. Kan gitu. Pulang meninggal. Nah, sukmanya diambil. Dia meninggal ya. Ajane kan belum waktunya meninggal. Berhubung kimang sukma iki mang metune suwi. Lali ya kembali. Lali rasa muli. Lali. Sehingga ana ing alidayah temriki wau napa lho? Kita enggak perang sama mereka tidak. Enggak. Semua ini punya kewajiban.
baik bangsa jin, bangsa menungso punya kewajiban sendiri-sendiri kepada Allah. Dene apa enek jin ning tanah iki mang kan. Nah, pada mulanya ini bukan miliknya dia. Nang kono iki mang enek goro-goro mungkin gunung meletus iki mang melayu kabeh jin. Mapan ning kene. Sehingga kono ngukui iki panggonane. Sehingga biasanya kalau ngeten. Nyuwun sewu nggih, niki pengalaman. Amunten, jenengan pun dangu temen iki. Sampun. Sejak kapan? Gadane sinten niki? Nah niki gadane tiyang berarti jenengan gak izin jenengan sing salah. Alasane kono, aku wis nah bener terus Mbah Koyum. Kate mulih karo dalane. Terus niku karo dalane. Makanya lek ngluyur di sini. Tapi ngwasilinya Pak Jai ya. Makanya setengah kawas pikir mulai. Nggak boleh. Lah ngaten jelares. Daerah mangok. Oke. Kade alam. Ya karena dengan sukma itu kita gak bisa Ngantuk, Mbah. kembali ke tauhid itu nggak bisa dengan alat itu. Kalau sukmo niku jenengan sifat rompel Gusti Allah ini nggak bisa masuk ini, nggak bisa, terhalang. Karena apa? Baliknya sukmo iki mangkan disertai ambek nafsune awake dhewe, kepinginane awake dhewe. Nah itu nggak bisa. Sehingga sukmo ngluyur cuma ning alam dunyane tok. Ya kok kon memahami ning pangeran iki mboten saged. Paling nek kono kok petho wong jubahan, biasane kan ngono. Lu tekan. Gawa teken. Jenggoten. Biasane ngono, ciri khas jenggoten. Tapi gak di sana lah kok. Jadi gitu. Sehingga diking kan kados wedaran kan kesane kula jenengan iki sadar. Iki namung ngoten. Bukan aku niki mah dikimang golek kesaktian mboten. Aja nek niki mang awak dhewe yang krungu kulakane kene baru domongane wong liya aja ngantek kaya ngono. Iki kanggo pribadine dhewe-dhewe. Adik mang gurung konggon. Adik mang gurung mlaku. Lah kok mau kayakne wong liya alat iki mang. Ya ora apa-apa awake dhewe. Samang kok jek kono to, Kang. Dengan tak alat nggih, kula sakane tiyang. Nah niku. Sehingga aja ngantek ngomong ning wong liya. Pribadi ini dewi-dewi. Kualate sampean untuk memahami. Nggak oleh hake aja mbok kayaknya aku. Gembolen dhewe. Ngene ake Dol. jual. Lah iki kejubung mentalan ya. Oh iya, masuk ke jubung mentalat. Lah iya wis nek cekel sing mentolo ae. Oh ngapusi. Kalau ngapusi mentolo. Ya garis kecilnya maksud Mbak itu syariat itu manual, hakikat dan seterusnya itu otomatis.
Jadi memberi pelajaran otomatis kan. Jadi surah enek rasa renekan kan otomatis. Istilah napa kitabe kan ngoten. Nggih. Jadi malah ingat Mbak Bibu. Jadi laisal ilmu bikasrotil riwayat. Walakinal ilmu yaktifu fil qalbi. Jadi bukan dikatakan ilmu itu kalau banyaknya riwayat, banyaknya cerita. Ini cerita Herono ini cerita. Tapi sing diarani ilmu itu mancep ning jero ati nggih dilakoni kan. Nggih. Ini pribadi, memang pribadi. Ya terakhir ilmu syariat kudu disiar. Nek ra disiar nih iku wis gak rame. Gak rame ra teko. Ini siaran. Sing siaran ya ben siaran. Jadi siarannya ya bener. Siarannya itu bener. Tapi sing nyiarne ini. MC ini nih Bang. Ya, betul. Siaran ini ya penting. Jadi yang menyiarkan itu ya kudu paham tenan. Ya kadang siarannya wong disiarin nih, siarin Kolahan. Ya Andi. Disami kalian buku motor anyar, buku dealer ya. Nggih. Terus di Sekolah buku petunjuk. Nah bukunya di sekolah nih terus piye nih. Akhirnya motornya serak karu-karuan. Nah akhirnya ditumpaki ya ora tenang, akhirnya ora teko nggon. Kemudian dicegat polisi malah. Ya untung-untungan polisi koncone ya. Ini pada ini. Ya untung nanti jamaah ada polisi nih kan. Pokoknya sing ngimami polisi nih. Aman gitu. Mungkin nganu Gus Dong. Kok pilih badhe tanglet. Anggo maneh ini unek-unek maneh kok takon. Fokus nih Mas. Jadi ilmu yang demikian ini bukan menyaingi dan bukan merasa disaingi. Memang sangat pribadi. Makanya nggak terlalu banyak orangnya. Jadi berarti benar-benar menggoni sifat wajib Rasul. Tablek kan nanti. Dene percaya utawa ora niku yang penting tablek. Jadi engko malaikat iku puwegel. Iya, Pak Bib tak urukane gunung e. Ya aja kumbuk anak putune piye. Ora kena mboke ya anake. Kan nanti mangkel malaikat teng Kanjeng Nabi. Nganti ngetong bareng kok anggap disebut. Zaman Sayyidina Ali ngoten niku. Supaya ngomong ning ilmu sing penting pribadi sing teko saiki ngantuk bisa. Lek ngomongnya urusan babakan dulu sing kuat. Hukumnya rampasan jimat. Kan sampai enek tongkat Sayyidina Ali ya. Nggih. Tongkat Ali ya nggih. Mulai nate teng Sumatera diwae petak Sayyidina Ali. Namine Mbah Matori kula mboten purun. Jadi petak Sayyidina Ali sampeyan. Niku akeh pas waktu medar niku sing teko. Ceritanya. Jadi namung teng Sumatera niku namung oleh kenang-kenangan buku macan. Lagi nek mani gajah. Wah, Kita deng ini lontong. Jadi semua gerak-gerik kita adalah isyarat, memang isyarat. Karek awake dhewe iki ngemakne apa ora. Nggih bener hadir.
Jadi istilah sholat amrih hadirin itu kan memang dalam thariqah memang diajar. Sholat itu kan doa lah istilahnya. Iya kan? Nggih. Doa sebelum doa itu ada. Makanya ahli thariqah nih, ilahi anta maksudi warido kamatrubi. Itu kan doa. Ngarepe sholat, ngarepe doa, didoakan lagi. Berarti soalnya itu perlu didoakan lagi kan. Nggih. Mbah Dik paling wis tau krungu. Ilahi anta maksudi. Biasa. Niku cekelane niku. Sampai temu iki mau wekan barang. Cekelane niku. Ya memang lek anu kaya awake dhewe nasik manual. Kudu ditombol. Nek wis otomatis. Wis mekan dhewe anu tabunge bek mati dhewe niku otomatis. Nggih. Jadi berusaha mengotomatiskan hati iki dicantole nang ndi. Kleru cantolan meme tanggane. Wis ora iso salat wis meme aku kok piye ngono mesti kok. Jadi sholat iku abot tapi digandoli apa-apa neh. Kabeh digawa, wedhus digawa, galon digawa. Wis rena-rena, ya mundak abot to. Jane dientengne kon eling sitok, tapi yo piye. Ya, sedaya niku lek diniati belajar niku lek salah nanti ngapura. Nggih. Terus diniati belajar Bu, ojo terus wah berarti aku selama ini salah terus merasa salah malah bingung kan. Jadi memang ngerasa salah. Jadi engko sing apa bos pusat niku ngerti. Ngakoni iki salah. Nyah tak kei dia. Memang tentang roh itu ya memang kuliah roh min amri robbi kan. Tapi ya ada yang diberitahu tapi sedikit. Alhamdulillah. Bama utitum minal ilmi illa qalila. Yo sithik banget sing dikeki roh. Sak desane sitokne wis aman desa. Makanya setiap desa, setiap kumpulan mesti ada. Kok terus diketok-ketokne yo ora kadang yo macake ngarit. Yo galon. Kalau itu. Kalau ini nggak bahasa ngeling-ngeling. Ya karena apa? Untuk tutup. Jadi inten niku lek digelar murah, inten niku murah, emas apa meneh. Kono duwe ora payu. Kono Mas Jai. Kadang-kadang ditutupi teletong, aman inten niku. Dia nek sing cukup. Sementara yang sanggek masih larang, sanggek masih akeh. Kuwi sampai teko sikut. Yeng. Mulai pas rewang, itu juding karo mak pieng. Ini rahasia pribadi punya rahasia. Ini lek ngarani namanya wali bahasa musahadah dalam kerahasiaan. Ngeten iki liyane njogone awake dhewe apa to kuwi mesti. Benan kok kumpul-kumpul ngomongnya iku, mergo ora ngerti. Jadi lek dia ingin tahu ya masuk ke alam rahasia kita sehingga nggak rahasia lagi menurut dia. Dia sudah masuk ke alam rahasia. Berarti musahadah dalam kerahasiaan kan. Jadi musahadah itu genah, tapi podo alami kan. Apa ya pindah alam. Siapa yang pindah alam? Ya pindah alam untuk mengetahui alam. Awalnya dia mendino lo pindah alam. Aku awan mau bersuara ini bujoku alamku di Senen ini mau. Wah dan kedep lo salah. Jajan mempem orang di jedeti yang mau marani aku.
Padahal nek tukangnya cedet. Ya wis ngono iku. Belajar nampa kodok-kodare diseneni ku yo ngungkap ngriki. Dijak jamaah moh muncul ya sop napa. Ngawur bojo kula. Tapi bare yo ngongkon neh. Ya wis terno nang pare jare. Cek penak ya. Iki contoh, yo nyata ya. Bukan curhat loh. Iku pandut curhat. Memang nanti ngalami bu, nanti dah. Nanti ngaku gak ngaku sih. Pak Tatang ya, Pak Tatang ya ngaku kan wis. Oh, ente ngaten iki. Nah, wis lumrah lah. Lumrah. Yo manusiawi lah terlalu manusiawi yo. Ih, ngono ya. Adebyo. Monggo. Untuk pilih batik ngelakane like apa? Western. Ya, enggak western apa? Bertanya. Western apa? Terus dengan duit. Siji mental kita itu kalau sudah belajar seperti ini itu kuat, diperkuat. Di dalamnya suaraku wakil diurung dengan bujune so sabar suaraku tapi bujune yang rokok gitu wong orang mesti itu kaya-kaya dino-dino omah wong itu anggi motor jadi ini omah lek diuleni Quran itu ada bilang kuat ternyata ini cik ngamuk aku pas Quran hilang lah pas gak kuat yes ngoten yes ngoten menghilangkan rasa hormat orang yang kafir yang ini semua ini sarengat itu dia di ramen-ramen dukun-dukun nom bodo mati ini makanya kalau dukun gak batas ini maksudnya emang gua mati mati ditinggalin urip kan nonton tinggalnya sing urip mati setelah yang jauh mana enak ya hilang dunia tapi di siarnya apa anane ngoten nggih sakit ini gua siarnya nggih bahasa Arab alhamdulillah Pak Samirin sampun tarbudia bingung nih mau tarbudia kan tinggal dunia mana kok alhamdulillah ini ana piye to Pak jadi wong sida mulai ora paham bahasa Arab mau dino ngoceh bahasa Arab terus yang tinggal kemudian alhamdulillah kesana itu ya pas tapi ngono ya gak ngono oleh-oleh iki iki kok gak seneng to ya tapi nggih bahasa mboten lumrah niku ya kuduane tenan almarhum bapak kula nu nate numpak sepeda ontel teng corean ngarepe niku tabrakan biar alhamdulillah kabeh muni inalia dadi nyawang kabeh lho Mbah sampeyan kok alhamdulillah kok senes kula alhamdulillah kok senes kula sing tabrak wae dadi mensyukuri awake dhewe dhisik terus baru saat ini kula innalillahi mau kene bapak kula kami ada ya awake dhewe jadi matane rujuk itu gemir jadi
Sopo sing gak roh domir, gak roh bali omongan kuwi mau. Makane wis ora ngerti. Makanya dipahami dulu. Nek wong ngomong dipahami sih. Ojo mbok prong golek malah tawur. Menenge dijar. Nate bakul jamu apa becak tani. Atraksi teng ngarep tuku. Niki lho pun 3 tahun kula ombe mboten napa-napa. Lihat saiki wong mati. Atraksi. Jadi ayat-ayat yang nggak tertulis sih nyampar nyandung. Ojin betul-betul nah, sing lawane kan lho saiki. Ayu e. Mengko jenenge ngawon yang bakal